Pirang-pirang dino awakku lemes. Lah lemes ki napa to ya? Tak kira lek kurang mangan apa kurang darah. Ya biasane lemes ya kurang mangan, kurang darah. Kurang duit ya iso. Tibane kurang ijlik. Ijil karo wedhus ke lho, wedhusku. Babone pas tak dol kono. Aduh, Mas. Melet-melet kayak ular keket. Sebenarnya apa yang diinginkan oleh wanita? Ini adalah pertanyaan yang sulit. Apa keinginan wanita? Hanya wanita yang tahu jawabannya. Aneh, apa aku harus jadi wanita? Jawabannya sederhana. Tetapi saat lelaki mengerti, mereka sudah tua. Oh, tidak rekan Tani. Kau sudah menjelaskannya secara ringkas. Begini. Sebenarnya, aku tidak mau tua sendirian. Wanita hanya ingin seseorang mencintainya. Berbeda dari cinta siapapun juga. Mereka tidak membutuhkan apapun lagi. Entuk takok orang Des. Angsal Mas. Obat manuk genggingan kuwi apa ya Des ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar. Obat manuk Genggingan. Malah ngake. tak jawab aku gue dhewe jo. Lho iki ngerti apa ora ya malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku wae apotek ngendi-ngendi sak tekoki kabeh ra enek kok Des. Mangkane teko awakmu kuwi Des. Kringingen. Iya Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang Des. Cepet-cepet no lawang untuk broso-broso no kenal pot Mas. Cepet ngelawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Oh cerita aku ngene iki aku gak roh. Lho gak roh ngono dadak dijawab mau. Malah dipisui neh, gak suka. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Enggak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang sakmene sik njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri, manja. Mas, Apa Dik? isi yo. Yah ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Boyong kono lho. Ndak pengen dah sampean. Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat apa yo seru. Awan rapopo engko bengi yo imbone ya. Ngene iki lho, ndek bojo doyan ijlik nih. Nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Ya, iki pitrahmu. Aja dinggo tuku mainan sing mahal-mahal. Ini iso ditabung, dinggo masa depan, ya? Ya. Makasih Pak D. Iya. Ya beneran ora iso tumbas dolanan sing mahal-mahal. Wong duite 5.000 kok.
Ya bener Pak De, tinggu masa depan Pak De. Nah, maksudku ngono. Mbok tabung. Enggak, Loh, lah terus? tinggu tumbas anak ayam. Heeh. Openi gede, ngendok netes, dadi oke, dadi ternak ayam. Nah, bagus, tak dukung kuwi. Tapi duitnya dibagi karo Pak De. Loh, ngapa dadak dibagi karo aku? Ora usah. Wis hasile pengen dhewe wae. Kan Pak De sing ngopeni. Sing ngopeni aku. Heeh. Cilik tekan gede tekan dadi oke iki. Lah terus ora ngopeni? Ya ora aku bose kok sing duwe ayam masa aku dikon ngopeni. Anu. Wis, nyong. Tuku ayam goreng wae. Nah, kok repot. Matur nuwun bosku. Iki, tangan iki. Ora usah Pak De, cukup iki wae Pak De. Oh, lah bocah. Hah? Saya itu saking bangganya sama istri, kemana-mana selalu saya pamerkan. Mungkin buat saya istri saya itu, buat saya pribadi ya, pokoknya paling cantik sendirilah. Buat saya ya, makanya saya larang kumpul sama temen-temennya. Karena begitu kumpul sama temennya, sudah jelek dia. Paling cantik itu sendiri, udah kamu sendiri aja biar cantik kamu. Jangan kumpul sama temen. Nyapo? Pengen mah. Pengen. Iya mas, solak kebut-kebut lho. Gak nyawang kata jam piro kae? Beduk dendeng iki lho iso pengen ki lho wong. Alah wong pengen ini rarti wayah to mah mas. Lu kira aku gak senengin nang omah mesti yo. Ya mumpung ning omah to mas, jaluk. Njulak. Aku ki kesel ya, aku kesel. Alah wong trimo ngono kak yo kesel to mah. Dek wingi aku njaluk ra nggo kei, saiki njaluk pemak men. Wingi aku pas ngecor kesel mah awakku. Kang to pengen iki lho. Pengen cepet no lawang ngono to. Malah kon nyepetke lawang iki piye to? Lah iya ndek wong lanang lho ora pecus. Dikon kuku lontar, ya ora lontar. Dikon nggih kupat, ya ora gelem nggih kupat. Nek kok nggak ana kayu tinggal kupat, ya ora gelem golek. Nek kupat patang kebatan nang nyuget. Wong lanang kok diaporane. Terus di doya kan ana budal nek ono gandut tak uang. Ora ngurus. Lah budal. Apa sing ngurus kok ya cepaplakan nang kowe karek muni ra ngurus. Budal sapa kongkon pegang kudro dandut, kudu budal ya budal. Lah ya ngene bar mangan lah budal kalau dibel. Karek aku. Ndek. Ana dibel baton mak kebatan tak kongkon aku ora ngarah kebatan. Ladah. Nang ngomeng. Dikon golek kayu nggo kupat ora golek. Kon ngiwang gawe kupat ora gelem ngiwangi. Nek matang karek nyudet. Wong niku mosok ketumon. Wong lanang ngono kuwi. Kok tak gowak kupat iki kok. Kupat kok loro kowe kok. Ah. Wah. Ora ngarah nangis kok kupate mbok buak. Iya. Ya akeh wong wedok tapi ora kaya kowe ngono. Alah. Moncene kowe ora dikongkon popong, nek dikongkon dijadoyono lho kebatan megono ndandut. Kok iya ngono nek dibel daya. Nek aku ki sik ngongkon ganjek ngono. Oh, copro sak karepem, sampe pegel totem ora tak badaki. Ya badai ya wis. Encene yo nek diarani mo. Ya adok kupat bawa pindang kowe kok ngecopros setengah hari. Mbak apa duweku kuwi. Kowe ya ora gelem nukono pitik. Mendalem kok kupat dengan bawa pitik bareng kok padane kaya duwe bondo. Piye? Piye? Wong main. Ora kaya kowe ngono. Enak ya bondo, mosok nganggo dhuwit tuku pak pitik. Ya nganggo le. Ya nek nganggo mek sapa apa dijaluk? Bojomu ketoke tuwek men to yu. Ben. Kowe ro ben apa ora? Ya ngerti. Lah wong-wong ngene iki lho sing digoleki sing nom. Kowe tau tumon ra wong nyayur nangka sing tuwek, kan sing nom.
Ton Saiton kowe tak omongi yo Ton. Ngerti ngono nyapa ora gelem ngenteni aku tuwek sok. Karmu kuwi kok aku iki mau kon golek bojo sing enom, sing isih brondong jagung, brondong mbuh ngono kae. Lah iya brondong lho gauri. Kok iso rumah saka apa karmu ki aku ki rabi karo kowe. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bar rabi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mau jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk duit ning bojo. Masa kok gelo kok jarang kok lek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom, bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Kelarane ati ora? Glegek. Anja. Koneh iki. Klemer golek senananku tok. Aku sedina ora mbok senenino uripku sepi. Urung apa-apa lambemu mecutut teh. Arep kok aku bab basa Inggris. Makan memberitahu apa? Oh, pertanyaan paut mbok takokno aku. Lah aku dhisik paut lho ora ditekoki pertanyaan ngono kuwi. Semangan porong to iki jane mono. Urung wong sego ora duwe sing dipangan apa. Kowe nek takon aku sing standare ora nduk dhuwur. Lah wong aku sik belajar lho. Tekok ya teko ngisor to. Ora langsung kon dhuwur jongorno aku. Masane aku ki mantan supir UFO. Ngono saking pintere wong. Iya takoni nek kowe pinter. Kok sambut takoni pertanyaan receh ngene opo. Bulet eket mau jane iso ora. Rungokno kabeh goboke, rungokno iki padonan. Kupinge dingenekno, dibuka ben gak kesumpelan upil. Iya ndang tak rungokne. Makan kuwi it. Krungu apa ora? Krungu. Lho kok jadanmu? Makan kuwi it. Memberitahu kuwi ngono tel. Jajal digabung dadi apa? Makan memberitahu sama dengan it. Lah nyapa mandek? Ngono jarine pinter. Makan memberitahu. Sopo sing ngomong pertanyaan paut mau? Anjene ora gudak. Makan. Anja. Iki lho sing marai wong pegatan yo ngene iki lho. Kok pegatan piye? Ya iki lho. Kepethuk wong ayu omongane cacul ngene iki iso marake pegatan wong. Iki lho tulisane rak kentuki. Kentaki. Oh goblok tenan sekolah ora jane. Lho wacanen. Arep kentu karemu ra karemu.